bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe, mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti Laring tetarosen langkung yen kula badhe nanting dhateng kadang kula sekawan cacahipun menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka tertentu kula mboten badhe owel miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka Jamus Klima Sada kaboyong wonten negaring Ndarawati. Yayi mugi kepareng wani bali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin Waragil Koko Prabu mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Dara. Nggih Mara Yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep kakangku. Werkudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga panggula wentahing Kresna kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wentahing Kresna kakangku. Mula aja nganti owel. Pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Ndarawati. Koko Prabu mboten arep barba pisang dhateng pengendhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari weteng wonten negaring Ndarawati keparenga pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada kaparingna dhateng Koko Prabing Ndarawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula sak Projing Ndarawati. Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu Sadewa ira wonten dawuh Koko Prabu kepiye Yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu Waragil mara gage matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahake marang sira Yayi Sedewa tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang. Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Waragil Sedewa upamanipun Kakang Mas Werkudara upamanipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas kula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabing Ndarawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndarawati menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandhikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atur nasa paduka Kanjeng Koko Prabing Amarta. Wonten lepat atur kula diagung pangeksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Mara gage Yayi yen to pancen siadi darbe penemu matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh. Ing sepisan ngamuti bilih pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada menika mboten kenging pisah kaliyan para Pandhawa. Dening ngangka kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bila pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negaring Amarta. Menawi kawula negaring Amarta menika koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula.
Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kaliyan pustaka Jamus Lima Sada menika krana menawi pisah kaliyan pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kaliyan para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Koko Prabu sanget sanget panyuwunipun ingkang raking ragil bilih sakmangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka Jamus Lima Sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu jagat Dewa Batur ya jagat pangestu Ngoro ilah dal Sedewa iya kula wonten dawuh Koko Prabu lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tumrapun Kakang ora usah mbadak mbok tuding mbok balang liring wae Kresna wis krasa yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye Kula mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkono ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutup-tutup wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa, wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancahi rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajrih piyambak namung kaliyan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus, yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa gokehan cangkem. Wah, rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Lima Sada men diboyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak panengah tuwin Kakang Mas Nekula ingkang pragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila kula nuwun sewu atur kula ingkang mengatur menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Koko Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten sakmangke Koko Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying mbumira tamu pun Sedewa. Sakmangke nggih menawi Koko Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Koko Prabu Ndarawati gandeng sampun tinarbuka sedayanipun malah samangke kula bikake mawon. Koko Prabu kula nuwun mapunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kaliyan trengcangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten sakmestinipun Koko Prabu. Sedewa, kula maring ngadhawuh. Koko Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Koko Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawentahing Koko Prabu Ndarawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pamanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Koko Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggulawentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu. Ingkang dados kewajibanipun nata Ndarawati menika namung nggulawentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun.
Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun ngenali Ndring Ndrawati. Inggih menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok malancang ucapmu? Kowe malah ndawuh sing ora Nyai Prabu Ndrawati. Ming perkara pustaka Jamus Lima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndrawati mengko yen negara Ndrawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedah dipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Lima Sada, tumunten sak mangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh. Mboten wonten. Awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Pratri menggalih. Kula nyuwun ngapunten lho, kula menika mboten ndawuh dhateng sinten-sinten, namung kula kepengin upamiya Koko Prabu Ndrawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada, mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndrawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing ngeyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Ndrawili omong ambi kaya grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Yen pancen ora wani, kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndrawati. Matura. Inggih. Matur dhateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, Ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan ndong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tang matura. Inggih. Matur kados pundi? Barep kakangku. Aku sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndrawati. Inggih, Koko Prabu, nyuwun ngapunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndrawati. Muli piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndrawati. Ora sarujuk. Nyuwun ngapunten kula mboten mathuk Kang Mas. Werkudara. Oh. Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingono yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Tayomono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawuh kadang tuwa tayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Ya men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat golek tambah siji. Sapa Yayi? Saentuke. Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi ki malah kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndrawati kepengin mboyong pustaka Jamus Lima Sada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Kala wektu dina iki ora sambung gagas. Sedewa minggat yo men. Bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Nggone barep kakangku maringake pustaka Jamus Lima Sada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wani tumindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu menen sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu gandeng adreng para kadang anggenipun masrahaken pustaka Jamus Lima Sada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negari Ndrawati kinarya ngusadani Projeng Dwaraka. Aduh matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.
mangke mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi metuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuningin tanpa pepindhan. Yayi kula trimaringaken. Daya-daya kula nyuwun panten pangling. Kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Najan dipun menapakno Petruk menika panakawanipun padang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadah wigatos Yayi tumunten Katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi Non ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sapraptanira panakawan ning ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngila dene dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulak manu. Mlewon lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngopo lho nggih padha rarja sapraptanira tansah pinangan ing kawidadaning ring sambika sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Paring pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ila dune dumawaing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa? Mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung bola padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Nyanune. Oh, Gong. Ah cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripeh ndayanana kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk Dalem padha raja sapraptamu. wilujeng den Bekti kula kunjuk. Yo, Bagong padha raja sapraptamu. Mengantunipun Darawalku Dara. Tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk. Balenana idak ndasmu. Mengantunipun Darawalku Dara wilujeng bekti kula kunjuk. ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Darawalku Dara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ah iya. Lomo Ora pati ya. Petruk padha raja sapraptamu.
Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petruk kantong bolong padha rarja. Ndarana kula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong padha rarja. Ndarana kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Suwun Prabu Darmakusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sambi Sumrabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petruk dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petruk eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petruk. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keteking jantung isih krasa. Dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh iki napa nambani larane bapak. Nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku ki lara-lara e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki ki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrek bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih men kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng
nek dikon ngomong karo wong tuwa didokoki wong tuwa alasane sawahe akeh pendhae sun ning sawah ora sempat gula wentak karo wong tuwa kaya ngeten niku anak-anak saniki niku nek bapane wis arep mecicil do dititipi wis ora gelem do kon gula wentahe ora gelem ora do ngelingi jaman cilik untung isih enten kula. Iya Bagong, lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mengkari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kirek bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane ning ngamben. Wah ya wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo bantu bapakne ra gelem ming doting cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowan Sinten Prabu Puntadewa Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki saniwun Sinten Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak. Nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ken biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sinten Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinten Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula ponokawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe lek arep
mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono iku kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah, rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kuwi ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. sami. Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Nek kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebabe Ditundung karo bendaramu. sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe, mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye. Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu ki piye to? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nengki mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nengki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nengki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Bekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong
dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Limasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan nglawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger malah ora karo-karuan. Lah jare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus nyang Jimat Limasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan, ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake, ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Limasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Limasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur Kualik. Kualik. Hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ming turta kok kualik pemikir aja. Pustaka Jamus Limasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat bubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye?